7727. Yo, langsung mlebu shutter iki. Wah, agung. Agung. Up. Agung ngawi, agung cilik. Lerene setengah jam, guys. Gandeng. Lerene setengah jam, guys. Lerene setengah jam tok, langsung mlebu shutter iki. Langsung kok budale mburune iki pas. Jadi saya ini mengenal besi ciki, ini kok budal langsung titul ikut budal. Lerene, woi jantan setengah jam. Agung Ngawi, supire, lerene setengah jam. Wow, macan. Kek, wis. Istirahat setengah jam tok, Lur. Bar kuwi budal kae deloken jame nang ora jam 3. Punjul 5 menit. Engko budale biasanya jam 3:30. Barane setengah jam tok iki. Wow. Mendem tenan iki kerjane. Istirahat setengah jam aja dia. Dia lelah. Edian. Edian. Oke, ngantis gedek-gedek Mas Agung. Kondektur Merpati Farid iki. Leren setengah jam tok ya. Semangat ya. Lerene setengah jam tok, kondektur Merpati Farid. Tuh. Jos tenang. Sopere Agung Ngawi, lerene setengah jam langsung disapu kowe karo kernete. Sopo kernete orang ngerti. Durung ketok moto. Sake lur. Kesel. Gue tak sambung mana ya guys, thank you. Gilo lakone, sing istirahat cuma setengah jam gilo. Mas, sampai leren setengah jam toh lagi. Eits ya, yeah. Meng adus wes mangkat neh. Hebat tenan, demi anak bojo ya. Semangat ya Mas Agung ya. 10 pp mas. Wes 10 pp, kayak gini terus. Luar biasa, serasa Semarangan iki ya. Iya. Oh ngono. Oke. Monggo. Mas Agung Ngawi wis 10 PP lur. Edian kesel tenan iki. Bayangane terus puter balik terus. Soale iki nek ora mundur ora entuk duit, ya ta. Nek maju iso leren tapi ora entuk duit, dilematis jenenge. Wah, pasukan puter balik. Kernet Mas Parno iki. Puter balik iki Mas ya? Puter balik. Setengah jam tok lerene. Setengah jam yang tinggal nyapu tok terus bar kuwi leren sedilit tok adus paling kernet teladan isih diwadahi nek kernet liane cok langsung dibuang. Mantap mantap walaupun jam mepet kebersihan tetap dijaga lho masuk iki Mas Parno. Iki lho luar biasa lho. Outstaken. Mantap. Walau jame mepet ya, senadian jame kuwi mepet ning ora ono setengah jam. Setengah jam ngono wae. Tapi kebersihannya tetap dijogo. Apa itu? Gitu. Tetap. Yo, sana jangan nasi kacar sini. Tapi nasi gede-gede semua buku ini kan apa? Orang kafe karena tuh ngono loh. Nasi oh yo jamnya mepet matan buang ya no. Tetap diseroi terus mari ngono di dalek ini. Kernet Mas Parno ini pancen jos. Biarin kerapnya melaku karo Pak Yasir. Saya ini gandeng karo Mas Agung itu dibuang di tempat sampah. Wes teladan. Oke, tak sambung nih pas bisa rebudal ya. Ini Mas Agung mau ya lagi adus, kondekturnya udah ngerti aku yoan sopo. Gue tak sambung meneh guys, mana putra remaja kok. Lur, Mustika Ala. Wah, mantap tenan. Senengane Mas Bowo kayak. Bowo YouTuber kayak lo, senengane kayak. Joss,
walau jam mepet tetap wangi. Bapak Farid luar biasa. Tenan aku nang ngapus iki wangi banget aduh sih. Jos. Bapak Farid walau jam mepet tetap wangi lho. Andi Kendil wis sedia siap sedia. Wis direntas budal. Ah, iki kernete wis siap. Mas Parno, andalan masyarakat kebersihan nomor 1. Guys, iki kopine jek akeh, guys. Mesake Pak Farid, guys. Pak Farid kopine jek akeh, guys. Iso samene, guys. Bayangno, guys, lagi pesen iki bisa mundur e. Piye iki, Pak? Pesan ya? Heeh, heeh. Pak Pak. Hei. Mesake, guys. Kaiso menikmati kopi kira. Ini kesore-sore surya dan rugi ya. Semangat ya. Ini hati aku surya lo gak eman ah. Iya, nero aku ra eman to. Buang, ser. Mesake lur, kopine jek panas mongah-mongah. Ya sik akeh lho. Wis mundur rek. Wah, ya apa. Dancuk. Inilah kondektur merpati. Lah ayo ayo. Kopi gopung ini enak kalian ya. Wah. Lomba minum kopi menang iki lur. Luar biasa. Cepat cepat kilat ning ngombe kopi iki Pak Farid iki. Oh, gak main kopi nang rokok iki. Wes, mergo aku. Nek ana aku ya man kopine. Halo, wis arep mundur. Mesake Farid isih. Lho kok ana sego iki? Segone sapa iki? Wah, gawe iwak pitik iki gawe sapa iki? Wah, pelanggaran. Hati-hati ya, Rit. Sopirmu urung adus kok. Urung ketok to sopire. Parit lur iki dadi kudu ngopi cepet-cepet lur, mesake lur. Perjuangan. Oh, lah iki apa Agung iki wis siap iki. Ki pasukan puter balik jam sore Agung Ngawi. Mesake lur. Mas sampe mripate abuh lho, Mas. Saking ngantuke ra turu ya, Mas. Wong iki diganti mripat jaran. Wis. Rodok kegedhen. Oh, kegedhen. Bagasi, bagasi. Lho, piye to, Mbak? Lha iki jame selantek kok. Engko ra penak karo supir baru sebelahe lho. Wis. Ayo ta, supir anyar toh? Eh? Jaktre lah. Jaktre lo, Mas. Nyurung po? Ora ta? Ora nyurung toh? Jadi bengi tak trel. Oh, ngetane? Ganggu wong golek duit. Masa? Saya wong golek duit. Ngopo toh, Rit? Hah? Oh, tak kira ngenteni pengen lu gosok jejer kondekture. Lah iki ora mundur-mundur ngopo? Ngantuk mandore. Oh. Cantengen. Ayo. Ngenteni apa to, Lek? Jangkrik lho. Dah, aku seneng nek krungu kowe misuh apik. Meneh-meneh, Mas. Andalanku. Ayo, ayo. Mesake iki mau kopi nih sik sak anu e. Dadi ora menikmati langsung glegek-glegek lali rasane, guys. Oh iya. Entane apa? Loh, ngopo iki kok suwe ra mundur-mundur? Aja-aja rusak iki. Hah? Oh, sebelah rusak, dadi ora sida budal. Oh. Iki lur, iki rusak dadi ra sida budal lur. Ditambahi maju meneh. Ra sida majuwe maju, Mas. Jokno, Mas. Aku jamin 65 wae, Mas. Iki motoku slabu pidul. Matane slabu. Ngerti ngono mau gletak sih ya, Gung. Iya, iya. Ora mam sego padang. Wah, iya. Oh iya, biasanya tuku nang anu. Iki nang kene saiki baru. Endi? Iya nang kono, baru muda. Oke kene? Iya. Sampeyan wis tuku? Iki mawar tuku wis maju sik. Oh, ais kadung ya, Pak. Opo sesuk-sesuk tak dolan rene. Oce, Bosku. Kenapa enggak budal-budal, Lur?
ini tidak jadi berangkat karena akinya bis belakangnya rusak, ngono.